Oh ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pribadi selaku bintang tamu di hari apa Jumat deh, Jemuah. Apa? Dina apa iki? Teko apa? Rebo ding. Di hari Rabu. Kamu tuh nanya apa? Hah? Kamu tuh nanya apa? Saya iki dina apa? Sekarang hari Rabu. Ya, Pesta pernikahan sekarang tuh. Di hari Rabu ini di pesta pernikahannya Mbok sapa jenenge? Pak Haryono. Oh, pesta ora bapak ibu. Bapak yang nganten jenenge Pak Haryono. Iya, anaknya Pak Haryono. Aku dikepeli. Anaknya Pak Haryono. Aku diwarai celeng loh. Lah iya. Wong sitok iki emang jaluk jejelindut kok iki. Sama bintang tamu nggak boleh kayak gitu. Bintang tamu. Masya Allah. Lali aku. Saru bintang tamu, adikku aja loki. Lah iya. Masuk bintang tamu, Mbak. Bintang tamu masa kesiangan ya. Ora, aku mau numpak tangki, Mas. Tak delok-delok kowe mau nganggo shot mesti ya. Asli apa palsu? Tekok topik. Asli palsu. Tekok topik. Topik sing wis ngerti. Oh, topik sing ngerti. Masa iya? Iya. Salah. Ya, selagi bintang tamu. Macin. Mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling jamane semono kepak kembang wengi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebol lambe suwe. Sampurna musik, selamat siang kembali. The Boko. Apa salah awakku iki kowe nganti tega mlencani janji. Apa mergo kahanan uripku iki lara pondo siji karo uripku. Aku nelongso mergo kepecut tresno ora ngira saiki ding citra. Kepiye maneh iki pancen nasibku Asik. kudu nandang lara kaya mangkene remo dada iki yen eling janjine ora ngira jebol lambe suwe. Iki kowe nganti tega mlencani janji
siji karo uripku aku nelongso merko kepecut tresno areng ngira saiki ning citra ora ngira saiki ning citra